aja turu sore kaki rapati ayu nanging mandhep isip metengata Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya nduk awake dhewe dikeparengake nyangik ana ing pendopo Bali Desa Kaliagung. Iya, Mak. Ya sadurunge awake dhewe iki janjane arep takon ujupe apa. Lah iki rak sawalan sanggar pedalangan Ki Ajar ora ngono. Banjur iki mau dipurwakani kanthi tembang tak lekasi banjur sing nerusake anak wedok Nani ora ngono. Ha to Kemang? Tembange apa? Iki mau ditembangke pocong. Pocong kepiye? Kowe nek buta gending rasah cok reka-reka takon karo Pak Sumar. Gilo. Pak Sumar wis mumpuni saliring reh para pergendingan. Oh. Pak Sumar kira leso mayang wiritane almarhum ingkang minulya sesembahane para awake dhewe panutane awake dhewe ya Ki Hadi Sugito Toyan ora ngono. Mulane sule cok kaya kono. Iya. Anak kowe iki wiritane sapa? Ora ana wong mirip. Wong aku ki nek wiritan ki anggere bar salat kae. Wiritan alah. 5 dina pisan salat kok wiritan. Iya. Iki awake dhewe banjur kelakon nggelar wayang sing ujube sawalan sing rikala mau wis diikrarake karo adikku.
Suwarta saka Pedukuhan Banyu nganti kidul. Iya. Kuwi ya seniman, ketoprak, krawitan, wis pokoke mumpuni. Iya. Komplit. Aku ya tau dijak ngetoprak. Ming sepisan yo wis. Aku eling ketoprak elek. Is aku ngono kuwi kok. Ya iki diaturake anggone awake dhewe kisa. Kasembadan lumadi ngaturake pagelaran ringgit kuwi disengkuyung dening para pebunden sepisan. Matur nuwun nang ngersane pemerintah Kalurahan Kaliagung sing wis kepareng maringi papan sarana kanggo gawe gelar wayang. Yo karo diparengake ngagem gamelan Kyai Naga Agung Arum Mukti. Ora ngono. Yo kanggo pentas mengiki tepuk tangan pemerintah Kaliagung. Banjur dibiyantu dening sound system Bapak Jemiran saka Banyu nganti kidul. Matur nuwun. Kuwi gratis. Iki wis dulurku lanang. Iki kerang lebatine sapi akeh. Njuk bengi iki wayange ya digratisake. Kowe awan bengi gulah-guluh karo aku. Nek nganti ra digratiske, iya. Buatine akeh kok. Iya, njur iki ana sing maringi donatur. Oh iya, donatur saka ngendi wae. Iki saka Bapak Tri, mie ayam bakso sing mapan ana ing ngarep Balai Kalurahan Kaliagung kuwi. Oh ya matur nuwun. Muga-muga laris, tambah barokah, tansah nampa lelintus saka ngersane Gusti ingkang murbengdat. Ya amin. Ayo nek wong akeh sedekah iki akeh rezekine. Ayo. Wis pokoke muga-muga mie ayam baksone laris. Sesuk Kaliagung wayangan meneh, paring danatur meneh. Sing angka loro Bapak Eko bareng Untara. Bareng Untara, centak klerokke iki. Jebul do nyimak. Pak Eko bareng Untara Banyu nganti lor. Wis pokoke matur nuwun Pak Eko, muga-muga panjenengan tansah lumintu rezekinipun. Dipun paringi rezeki ingkang thayyib, thayyibah, panjang umur ingkang barokah. Amin. Terus dulurku lanang iki saka Kalibondol ya maringi donatur ya iki mau ewang-ewang kerja bakti barang. Ya kuwi adikku Tukijan. Oh alah. Wonge isih ora iki. Nah. Matur nuwun Pak Tukijan. Muga-muga parkire akeh. Terus saka Pijar Biru Kinaragas Banyu nganti kidul. Matur nuwun. Iki saka Pangkalan Gas ya paring danatur. Yo. Lan bengi iki disiarake lewat Radio Tresno Alami. Kuwi operatore kancaku dhewe Raden Mas Tumenggung Giyono. Nah, muga-muga selalu jaya di udara, bisa menghibur masyarakat Kaliagung lan kiwa tengene. Amin. Oh ngono. Sing ora kalah iki matur nuwun karo kanca-kanca wiyaga. Iya. Kanca-kanca wiyaga, kanca-kanca dalang sing bengi nyeng kuyung. Iya. Ayo karang awake dhewe iki ora ana pasinaon, ayo ming
ubang-ubeng karo kanca-kanca kuwi gosok ginosok bengi iki akeh dalang-dalang sing rawuh. Iya, matur nuwun karo adhiku lanang Jalatundha sing wis ewang-ewang ketisuk nganti sore iki mau. Ora mung ewang-ewang ya cok maringi apa kuwi, maringi kaweruh rane dheweke iki ya lulusan terbaik Abirando. Lulusan terbaik Abirando tahun 2003 kuwi Ki Jalatundha. Dadi nek kaya aku ya adoh nek karo Ki Jala kuwi. Nah, jaran kene iki akeh dalang-dalang kondang kaya iki mau sing MC iki mau. Iki ya kondang dalang aku cok melu panjenengane iki jenenge Ki Sudarmo. Gandul. Nek ngincim sesuk aku ora dijak iki. Ya. Bengi iki kancaku Kadang Sinarwedi saka njelok mau izin pasiter Kulon Progo ya ora rawuh karang agi ora sehat. WA, Kang, aku ora iso nunggoni. Aku gek ora sehat. Siap Pak Komandan, aku ya ngono. Karang wedi to tentara ayo kanca iki nek akeh ayo sing ngono kuwi. Ya ngene iki aku ulang-ulang gulah-guluh karo para dalang-dalang sing wis kondang dadi aku ya kecipratan eleke. Nek apike ora. Aku piye? Ha iki pasitere Kulon Progo. Pak Sudarmo. Pak Gandul kuwi dalang sing kerep ayu. Aku cok melu kuwi wan. Terus adikku dhewe iki Jalatundha ora ngejak plinteng ngono wae. Nek sinden-sinden ngono karang ketoprak ya menyang, wayang menyang. Wis sindene laris. Laris kabeh. Iki aku mung sesuk kudu takon karo Ki Jalatundha, piye nek nggon gara-gara ki jogetane Petruk sing klasik tak parani nang omahe. Ilu. Wah. Malah disyuting karo Widodo. Apa jenenge? Ah, Widodo syuting bengi iki walah wong wedi wae. Wae iki cara-cara pengendali. Ayo matur nuwun diaturake kabeh sing padha nyengkuyung lan muga didongakake. Kabeh muga tansah sing paring pambiyantu lan sing ora didongakake panjang umur sing barokah. Rejeki sing thayyibah. Tutuk momong putra wayah Allahumma amin. Saiki raketan sethithik ngaturke panglipur. Arep nembang apa? Iki sindene akeh. Kuwi njuk adikku bakul mbako kuwi. Kulone wis ka Sunti Pait. Kulone meneh ya saka Sunti Pait. Jati Pait. Kuwi kulon dhewe iki saka Dariwis. Kuwi garwane Pak Sosial. Oh, ngono Pak Supri. Ora ngono ayo saiki diaturake yo. Monggo kanggo murwakani saniki tak aturi nyekar Caping Gunung dibawani urut saka wetan ngulon nganti tekan kulon dhewe ning nganggo parikan nggih ben tak tes
Amplope tak siapke bisa nek sing iso. Ning isan ana. Monggo Bu. Saben bengi ngono kuwi. Jengglengke. Gayeng ora iki, pokoke jos gamelane ya prunggu sing nuthuk ya baut-baut kabeh. Bengung dhisik. Monggo teruske liyane. Suarane juminten ki. Parian semawung apa iki mau? beli pepaya. Wih lah. Desa Kali Agung pasti jaya selamanya. Apik iki tepuk tangan. Meneh kulone sing isine pokoke ana mengandung doa. Jan kudune ora usah kudu disiapke kok. Wis sak-sake. Sinden mundi lihir kok ora iso piye. Mangan kupat. Kok nggo to mangan? Tempe kara. Yen kula lepat nyuwun pangapura. Ya apik, amin. Tiba padha-padha. Tak jawab niki. Bu Kismi mangan sengek. Apa? Gembus? Kok mah gembus piye to kowe? Apa? Megare sore. Yen wis Sing seru ora usah wedi. Kuwi jane ngene kok. Yen wis nyanding saya gedhe ngono mah asline. Wetan dhewe urung parikan. Oh. Mangan sambel lawuhe sengek. Ketoke ngedibel.
Ayo Mbak Rus. Wis mangan apa-apa wis kena, ora usah kemudu sengek, ora kudu blimbing. Lemper ya ora apa-apa nek seneng. Mangan jagung. Ayo. Rawe tahu. Kepiye kuwi? Kali Agung saya maju. Apik kuwi. Jane Mbak Rus mau aku ngerti, tulisannya mending ngene lho. Mangan tebu. Lawis rundeng. Nek gampang mlebu kudu dijembeng. Kuwi nganggo kaos kaki. Ngono lho. Nek ora dijembeng ora iso kaos kaki kae. Oh, aku ora do pikirane dhewe-dhewe. Iki nganggo kaos kaki kok saru kang gerwong do nganggo lho kuwi iki. Ah, jan. Kula dereng. Oh iya, piye Mbak Rus? Iki mau anggere nggon anu monjo terus. Ana walang Endi? rupane biru. Oe. Pak Dalang Weh. mbok aja saru. Ya, nyah. Aku ya iso. Ana duren. Wadhahe kerdus. Nek arep nyinden kudu adus. Nah. Yo, dilanjut. Panas udan. Panas udan panas, panas udan aling-aling. Caping gunung. Nadyan patut sarta
caping gunung iki mau ya caping gunung sing nyekar sapa iki mau sing nyekar bareng-bareng ora ngono apa isih ana pamunut ana iki mau ana pamundutan sing kudu dileksanani ya apa sing rada anyar nduk ya kuwi podang kuning iki mau ana welingan biangne Farah ni Pak mengko tembangke podang kuning beres ngono ning 200 aku monggo dibawani podang kuning sing bawa Bu Kesmi podang kuning ngono ayo rasa kezubu alon-alon ditata nadyan wujud temong peksi tegese kuwi najan wujude ming manuk kuwi dadi taline katresnan arep manuk iso kena gawe tali katresnan manuk kuwi alus manis nengsem make manuke alus manis meling-meling nang semake kuwi sing manuk sing kena tali bronto oh ngono wis suwe lehku lelono kuwi mlaku-mlaku rono-rono goleki manuk si podang jenah dadi wis rada samentara lelunga goleki manuk podang jenar dadi rono-rono kepengin golek manuk podang jenar ki kuning nek Markata ki abang Kresna ireng dadi nek podang Kresna ki podang ireng nek manuk Kresna manuk ireng iba bunga henya tiiku rak tenan goleki manuk wis ketemu manuk bungah nang ati nyanding bisa dadi tombo nanding bisa dadi obat tombo ki obat esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran kang goleki sing tak sayang
matur nuwun karo Bu Kesmi. Matur nuwun Bu Kesmi wis kepareng nyekar podang kuning. Yo. Iki sih sinden pira sing urung nembang. Niate arep suka parisuka. Mbak Nani sesideman tokke sesuk nek karo Pak Sudarmo gandul digunakake iki men apal sedolne iki Pak Sudarmo iki arep mangkat wiwitane anderek sang teki mula bukane ngetutke wong bagus priya bagus kang olah budaya sowan putra gede bendera bendera terus kayungsung lindang kuning lendang kuning kang saking ukir permana kurang swara swara kurang oh kualik pramana ning wasis ngonggrong marang bendara sang jahayu sang jahayu pijer ngincangake alis terus tresno sesidaman luwih becik patenana timbang kepisahan mring jantan golek
Matur nuwun Mbak Nani. Iki mau wis pirang gending kira-kira diterusake apa cukup semene? Apa? Oh, ana wong nyuwun pepeling iki mau. Pepeling sing bawa sinten, Bu? Ayo. Rukun Islam. Oh, ya ra. Kang limo puniki Suarane landung. Pokoke wong ki anggere bentuke dhuwur mesti dawa. Landung suarane. Rumah dadi lali to. Ketindakno mring para sesama ngandel ora cengkoke beda. Aja padha ditinggalke. Tegese aja do ditinggalke. Rokoni lampu niku sahadate kang angka siji. Kuya dalang, kuya pasinaon Abirando. Tenan tak promoseke. Nah,
Wis tenan iki dalang kuwi. Dalang kerusuhan. Suarane jos pokoke. Kang angka lara salat dene kang telu suarane jan iso mentul don nindake poso kapatya kating 5 kalimo ibadah haji rukun Islam sampurna. Matur nuwun ya adikku Mas Jaidin. Nggih, kondur sami. Jan suwe ra krungu swaramu kena nggo tamba kangen. Wis pokoke ditekuni lehmu latihan ning Abirando ya di mempengi. Wis metu po? Ayo. Langsung dados
luhur lan asar Salat sayang dengan kakek Ayo kekritikan dan sholat Sambrono iku perintah agama Kelingono neng donya mau sabela Sabelan tangan Asa sing kuasa Neng kepala besok munggah suwarga pepeling kanggo ngelingake aku kowe kabeh aja nganti lali marang panembah. Iya iki anggone padha gegojegan tetembangan caos panglipur mengko diterusake ana ing gara-gara kripik telo kripik gedang ora waton rata sithik edang. Ayo padha nyepakake dupa ratus menyan Rasamala. Gustimu Prabu Durgandana sing mangsah sumedi. Muga-muga negara Wirara tansah paringi katentreman. Iya. Ayo yung enggal padha sowan leladi nyepakake satataning panembah. Kuku sing dupa kumelun ngening kentiasa ngapake kawengku sagung jajan nanging sanget hangikipi sang resikaneka putra kang nganjuk saking wiyati sinigek genti ingkang suka parisuka arsa nyawisaken dupa ratus menyan Rasamala ingkang kinarya mangsah sumedi Sang Prabu Durgandana. Wonten ing sanggar pamujan datan kacarita ingkang kacarita wonten sak njawining kedaton sak pinggiring blabar kawat janet cinencang Raden Rajamala jingklak-jingklak katon bebendrongan